Bahaya. Mosok nasi sak mejikom ludes mek gara-gara kacang tempe sing tak sulap dadi sambel goreng istimewa. Jadi Bes, isu-isu aku buka kulkas, isine cuman tempe sak lonjor karo kacang panjang seiket. Tempene tak rajang cilik-cilik ae Bes. Cek kabeh kebagian. Wis ta lah, gak usah kakean gengsi. Sing penting gizi anak bojo terpenuhi. Nah, ojo lali. Kacang panjange tak sulap dadi kacang pendek. Cek nih pas maem gak keselak Bes. Langsung panasno minyak siti, cemplungno tempene. Goreng setengah mateng ae yo. Cek dee gak ambiar pas dioseng bareng kacange. Nah, nek wis kuning ayu kaya aku, ndang seroken. Gorengan sisa tempene. Ojo sampai gosong ya. Kok malah dadi perkara. Mending satset selak cacing ndek weteng padha demo. Jamane saiki wis canggih Bes. Masukno bawang merah, bumbu balado desaku sing bungkuse ijo, ambek banyu sithik ae. Wer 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 wer. Aluse wis kaya janji manise bojoku. Tumisen bumbune sampai wangi. Seng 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 seng. Kuncine di sini Bes. Lek minyaknya sudah naik, berarti bumbune wis tanek. Bumbane pakai gula garam. Lanjut oseng maneh, oseng biar rasanya tambah mantul. Kacang panjang masuk duluan. Oseng. Tumis diluk sampai setengah kisut. Pokoknya angger sabar. Masakanmu tak jamin gak bakalan gagal. Baru tempene masuk, ublek-ublek lagi sampai bumbune nyampur. Delok entahlah, warnai iso menik-menik ngene, ambune semerbak, rasane suwedep mantep. Mosok gak tergoda. Dimakan pakai nasi uanget, duet sama ndok dadar, tak jamin anak bojo makannya jadi lahap. Modal sakmene wis iso mangan enak sak omah. Resep iki iso dadi 2 piring yo. Tapi lek kakean gawe setengah resep ae. Oh iya Besti, kenalno aku Bu Desi, spesialis masak hemat. Segarai sampean iso masak tanpa kakean sambat. Suwon yo wis mampir nang pawonku.